Jane tukang cukur nyat golek duit apa ora? Isuk awan bengi ra tau buka. Get ya kowe. Ora tambah ganteng ngocah-ngoco wae. Lambemu nok. Wes pecah spionmu kok. Menengo ngaliyo ngono lho. Bih. Teh, Apa? duwe duit nganggur. Ki opo arepe? Arep tanggi cukur. Arep cukur ya? Cukur wae cukur. Tukang cukur sak desa tutup kabeh, tas tak ubengi. Aku ya arep cukur ta. Heeh, lha tapi tutup kabeh terus mau apa lagi? Tak cukure no. Lah wong kowe lho nyukur rambutmu dhewe ngongkon wong kok arep nyukur aku. Dadi apa arep ndasku? Kowe patuman tukang nyukur rambute dhewe. Iso nyukur tenan ra we? Iso no kene ya. Yo wis ana cukuran. Entenono kene tak jumuten alate. Oh, Jongale. iya. Ya, kita semua tak sawimen. Eh. Iki cagak kompor mau gorene arep mau nggo apa? Nek lungguhan ya iki ya. Jan, tukang cukur ragat ya kowe lho. Rasa omong ya kene tak cukur. Bayi, lalatmu cukur adek kaya ngono, Temat. Sing penting hasilnya kan apik to. Ora lho, jarik bayi bareng kok iso mok gorene. Karepmu piye? Sing penting hasilnya to, Teh. Iki lho modele pilihan dhewe. Aku iso kabeh ngene iki. Liyane ra enek lawas kabeh nek iki. Ayo wali iki to ya model. Nah. Iki model anyar iki. Pakai cukup to, Mat. Rumah samu aku pantas gawe model sing ndi iki? Nah, iki lho cocok karo pismu iki. Pantes tenan aku. Mantes iki. Ya wis iki. Tapi yo kuwi ongkose 50. Wah, larang men. Mosok karo kanca dhewe 50. Bangeten kowe iki. Lah lek larangan iki anek-anek sing anyar luwih murah neh. Ndi? Iki lho. Apa kok guyu? Lah iki bro model cemani. Tapi kan murah mung 3.500. Iki kapan lek menyukur? Iki cukuran lawas kok. Tapi yo aja kaya cemani to, Mat. Wis engkemeng ya. Tapi yo aja 50 yo. Ya 10.000 engko kena tangge cukur. Lah yo ngono. Yo wis kemeng ya. Ya. Cuk iki abot ini. Bangkok barang iki mau nggo apa? Dingge ngemal teh ben pas. Karepmu. Sudah iki ya. Heeh. Wis pas iki. Ya. Kacamatane gorene luntur nggo. Wes Tomat. Burung rata iki lho. Wes Tomat, aku wis kembloh iki lho. Mulai teles penak cukurane teh.
Jabang baik. Aja gendeng we. Ora, aku iki golek gunting rambut iki mung ngono ketut. Alambuh, Mat. Patenono aku pisan yo. Iki mung ngono lho ya ketut. Aku golek gunting lho ngene ning ngisor. Apa neh iki? Terus iki rambut ya cek ketut ning kene lho. Nah, iki. Wes, Mat. Akeh men lek mung longi. Entek iki nggo rambutku. Kurang titik iki lho, urung pas. Sik lho, tenang. Amun nek grene ta, Mat. Ai rong mambu kaya rong kucing. Ye. Mending, Mat. Yang penting kan hasilnya. 10 toh? 10.000. Ye mute 7, 8, 9, 10. itu duitmu tak beda celengan toh. Alah sing penting genep.